Lah, Halo, dadah saka napa? ndi, Mbah? Hah? Kok ayu temen saka ndi? Saka ngaji. Kae napa wit pelem nang ngarep omahe kok dikethok napa, Mbah? Ganggu perjalanan. Ah iya kok dikethok napa? Sekarang ganggu perjalanan yo ketok meteng-metengi kok yang owo. Oh, nek nyong malah ora kuwi. Napa kok dikethok? Jawabane apa jan? Hmm? Napa kok dipotong dikethok? Jawabane apa jal? Jawabannya kan owo tok yo ketok nang kowe. Mergane ki nek dibedul ra kuat. Nek disambut ra kuat. Makane dipotong, dikethok. Emang kuat nyabut ngono gedine. Ayo. Jawab apa wis? Apa? Ya kuwi kan Sekarang jare sira nek